sekolah sing pinter, nggih, ora pareng nakal. Adikmu iku nek sekolah nakal apa mboten, Mas? Adikmu mboten nakal ah? Mboten. Pas kakinya dipakai lho. Leh. Ayo. Halah, halah. Oh iki adik iki senengane nek senengane nek anu randang cepet kok. Ayo. Petokan. Senengane iki lho, adik. Ulangan. Anu. Iki aja iki golek. Iki ulangan apa? Iki ulangane apa? Agama. Agama. Bahasa Indonesia. Heeh. Iksok iso nggak ada apa-apa orang kok aku, iso yang pintar lho, gak bareng nakal lho ya enggak gak nakal kok nek, adik nakal nganu lho amok lho mas, ya mas iya yang pintar mau kasih tau apa durang, gak bengi oke, aku tes ya jelah, ada ibu tak takok aku apa mas, bahasa, agama ya mas enggak kok nek jawab, yang pintar yang betul diteliti meneh ya. Iku apa? Tak takon aku. Nek ana soal iku lho, agama. Balai najis-najis iku apa wae? Bukan kepengin ngetes kuwe, sapa apa durung. Najis iku ya ono. Apa ae? Najis iku ono telu apa bae? Cair. Keras. Terus kuning-kuning, Bu. Lho, wong najis areng ngono, adikmu. Najis kok ana cair, ana keras, ana kuning ku apa najis ku yo mutawas ito munggo ladoh lele. Kowe iki. Ya jam piro iki? Sak tengah iki engko malah. Kas kaki endi? Karo basa Jawa. Basa Jawa iku nek jawab yo sing apik. Aja aneh-aneh. Apa yo? Basa Jawa yo biasane sing metu yo tese. Iku lho biasane nek sing anak-anakan ku biasane metu yo, Mas. Oh, apa ya biasane? Anak wedhus iku apa le? Wedhus cilik. Heh, anak wedhus kok wedhus cilik? Ya anak wedhus. Lah nek sapi dak sapi cilik napa mau ditakoki anak sapi? Ya anak cilik ah. Oh, iki sekolah iki niat sekolah apa ora? Kok iso gumun. Niat, Bu. Iki kok bale ku sempal, awak semene gedhe nek amene jek kelas papat tae. Kok buka YouTube? Alah, alah. Iki adikku dulu kok buka YouTube ae. Iya. Kok katok bolong iki lho, rasa penjilaan-penjilaan dari katok bolong penjilaan-penjilaan. Lah kok iki kuwe sampe lemune ngene bedel kabeh aku iki bingung. Aku YouTube-an. Iku nonton YouTube apa? Nonton YouTube ae. Iki adik nonton YouTube apa gaene? Iya. Apa nonton YouTube apa? Pilan mati api. Heh, ora pareng ngono. Duwe anak kok iso ngene iki, Bu. Iya, itu paketanku entek. Entek ya kono ngamen-ngamen kono. Wong ngedina kok paketan ae aku sampe bingung ah. Sekolah kok ra niat. Tumbene paketan. Tuku dhewe. Apa buka YouTube? Alah, buka apa? Buka Pak Joko pula nek buka Pak Joko nek YouTube-an iku buka sing lucu-lucu. Sing aneh-aneh. Lah iki masih malah melok turu. Wes ayo ayo. Aku iso nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Iya, nyanyi iso sisa nyanyi apa? Nek sekolah ngapal lagu apa? Kimcil kepolen. Iki adem piye iso nyanyi kok kimcil kepolen? Iso nyanyi kok gak bahasa apa? Kok bahasane? Iso nyanyi kok apa re? Garuda Pancasila? Lho ya iso nyanyi kok kimcil kepolen. Iso ya. Aku kan maju guru, kon nyanyi kimcil kepolen aku diguyu. Banget aku tuh piagam. Apa? Piagam. Piagam apa itu? Guru kuayu, Bu. Guru kuayu. Kok ora jarak BBM-e? Anu wis tapi tak bel sing mah aku didel kon. Anjir nek kowe yo ngono mulai kok kurang ajar ngono. Jarak-jarak iku katoke dibenakne sing akeh. Ayo mbok sekolah. Ayo wis ra tengah iki engko. Sakoni 2000 ah. Sakoni yo 1000 ae. 1000 akeh-akeh. Wis rasa kesuwen ayo ayo ayo. Tasnya dienggo. Ah, dua anak loro sing iji ngono, sing iji ngene.